Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wow, rawa betanan. Yen liwat aku kelingan gubuk kae, yen tak goleren mring cagak kebak tulisan warna abang tondo isi prawan jenenge gubuk asmara biyen kae gonku andung tresno tanpa bantal tanpa kloso bot abote ke taman asmara gubuk kae nyimpan wati nganti besok tumekaning saiki gubuk kae kebatrito wayah wengi konku jagat rino catatan sakjroning ati datang luntur saya marati aku kowe dadi garwa merga lereng ning gubuk asmara NS Budaya juga ada Ryan Audio Sadis Multimedia Shooting. Terima kasih Kak Sadis, Kak Asik. Yen liwat aku kelingan gubuk kae yen tak goleren mring cagak kebak tulisan warna abang tondo isi sayang jenenge gubuk asmara biyen kae gonku andung tresno tanpa bantal tanpa kloso bot abote ke taman asmara gubuk kae nyimpan warti nganti besok tumekaning saiki gubuk kae kebatrito wayah wengi gonku jagat rino catatan sakjroning ati datang luntur saya marati aku kowe dadi garwa merga lereng ning gubuk asmara wow luar biasa. Kami aturkan terima kasih dan juga bismillahirrohmanirrohim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok gak kompak sih wong bareng iki? Gak seneng aku. Sing kompak ya ben seneng sing nanggap iki ya. Sing kompak lagi sekali lagi nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah
iki seneng aku semangat ya. Juga Alhamdulillah wa asyukurillah atas kehendak Gusti Allah yang Maha Esa. Saya dengan rekan-rekanku masih hadir dari hadapan panjenengan Jojoyo dari NS Budaya ya, yang mana dipimpin langsung oleh kakangku Mr. Saifung Aris SPD ya, dari dusun Kemendung ya, desa Ngembung, Kecamatan Cerme, Gresik, Jawi Wetan, Indonesia, yang mana hadir langsung dari kawasan Dusun Bareng, Desa Banter, Kecamatan Benjing, Gresik, Jawa Timur, Indonesia. Tentunya rawuhipun saking dalemipun Bopo Alifin dalah Ibu Halimatus sadia sak keluarga agung, yang mana awiwiti adicara wali matul kitan utawi ambal warso ya, dari adikku saking Muhammad Arga Alif Samudra dalah wonten adik Maharani Dewi Sekar Aulia. Semoga saking adik kedua kita ya, kami doakan bisa menjadi anak yang soleh ya, berbakti kalian kedua orang tua, berguna nusalan bangsa, amin Allahumma amin. Baik, kami aturkan selamat malam dan selamat hormat kepada Bapak Kepala Desa, tentunya dari staf-stafnya, seperangkat-seperangkatnya. Juga kami aturkan salam hormat kepada Bapak Muspika, dari Bapak Tim Keamanan, dari Bapak Kepolisian, tentunya dari Bapak Kapolsek Kecamatan Benjing, serta jajaran. Kami aturkan salam hormat kepada poro sepuh, poro wini sepuh, poro alim kang poro ulama, khususipun saking Dusun Bareng dan sekitarnya. Juga spesial kami aturkan salam hormat dan selamat malam kepada para penonton. Ditutuknya untuk malam hari ini spesial hadir menghibur panjenengan semua dengan the best music of in Javanya Indonesia, NS Budaya, yang mana menampilkan wajah cantik jelitanya, menampilkan suara merdunya bunga ya. Tentunya ada All Sindennya Jawa Timur, ada Ning Salsabila, juga ada Ning Wiwi, juga ada Ning Yuli. Tentunya menghibur panjenengan semua, tentunya dari the best music of in Javanya Indonesia. Takkan lupa kami aturkan terima kasih kerja barengnya, ada Super Glegeris Jawa Timur, Ryan Audio profesional, terima kasih, yang mana sudah diakui kualitasnya terbaik untuk panjenengan. Juga ada tukang nginceng esak Jawa Timur ya, ada Sandis Multimedia Syuting, terima kasih, yang mana juga ada sing duwe kelap klipe sak Jawa Timur, sing duwe madangi jagat penghias panggung perkasa, terima leteng matur sembah nuwun, yang mana kematurkan selamat bertugas untuk kawanku, saudaraku, semoga sukses dari awal sampai terakhirnya NS Budaya. Yuk kita sambut all artisnya Indonesia, all sindennya Jawa Timur, NS Budaya serba-serbi campur sari tambaning ati. Yuk, ada all sindennya Jawa Timur, Ning Salsabila, juga ada Ning Wiwi Wijayanti, juga ada Ning Yuli. Kami aturkan semoga hingga saking Sasono Pagelaran para diseco. Ayo ayo dong. Meneh osa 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 no neno.
juga kurang satu artisku Nanda Giska. Yo dong, monggo. Langsung saja hingga saking sasar Manggaran adikku yang tadi hati corotan ular sekarang ngisi acara Bedayan Sekarsari. Juga ada adikku Nanda Giska ya, hadir langsung ke tempat jaringan. Yuk semua lo.
Matur sembah nuwun. Oke Bu, matur sembah nuwun. Lagunya apa? Minta lagu apa? Lagunya? Apa? Apa Mbak? Gerajakan Banyuwangi. Oke, matur sembah nuwun. Juga ada artisku dari sing duwe Mojokerto, Salsabila. Dalem Mas. Iki Panyuwuran sing duwe gawe. Nggih. Gerajakan Banyuwangi, Nduk. Nggih Mas. Monggo. Alhamdulillah kita mang gak udan. Mang isuk tapi aku kudanan. Iya, alhamdulillah iki mang aku di WA koncoku daerah Jombang Mojokerto sak pengedol udan kabeh terus saiki lho ya. Saiki terus nah kene alhamdulillah dikai terang. Alhamdulillah. Iya no. Dukune kuat no. Lho iyalah. Kon gak katoke riasan pemunggah panggung iki mang ta. Katoke riasan pemunggah panggung gak ta iki, Bang. Dicepot katoke. Lho lha yo katok cepot ya. Tunggal panggung sret terang. Alhamdulillah. Gantenge ngono ae. Ndi ganteng? Pak Riasan. Nggih. Dudo iku. Iya. Ndi wonge? Gak pen tawakno ta be ana sing gelem rondone wong bareng iki. Iki lho wonge lho. Sore jambu. Langsung aja Nduk ya. Nggih, monggo. Langsung mawon bersama Salsabila Gerajakan Banyuwangi Mas Pur. Ayo Mas Pur. Bareng-bareng NS Budan. Larelo, larelo. Gerajakan
Salsabila. Satu perform spesial. Apa Mbah? Iya. Bojomu tak silie, engko nek enak tak tanggap sak minggu. Ojo Mbah. Gak bahaya kan Mbah, bojone disele. Sing sele mensele iki sapa? Gak apa-apa ya. Gak apa-apa. Iya ganti artis Mbah ya. Gantosan nggih Pak. Ganti artis. Ganti artis Iya no. Sing apa? Sing di apa? Sing di. Gak lu. Oh, Sing di iku kok. Sing di iku ta iku. Ayo. bojomu tak silie. Iki ya. Bojomu sesuk tak silie. Ya, iya Mbak. Nek enak tak terusake. Ayul, bojomu tak silih Yul. Bojomu sesuk tak silie. Iya Mbak, iya tak silih, iya, tak silihno bojoku, heeh ki lho. Iya. Sama nyambut sing pundi? Nyambut sing pundi? Nyambut sing pundi? Tenang. Nyelang nduk kene, Mang. Oh, nyelang nduk kene. Niki DP-ne silihan. DP. Oke. Engko akeh, yo. Matur suwun. Lanjut. Ayo joget, Mbak. Terima kasih Mbak. Bojo disilih lho. Tak enggu selawas. Wis susuk. Bojomu sesuk tak silih. Jos. Rapena tak balekke. Tak rasake seminggu wae. Yen rasane enak ora tak balekke. Tak rasake teko mburi
mari bojomu tak silihe. Iya, terus apa? Ganti bojo nakal. Bojo nakal. Mboten nakal sakniki Mbah, tapi ndugal. Oh biyen. Ganti ya Mbak ya, ganti Nggih. artis. Iya. Nah, terima kasih. Ayo Wi. Bojo nakal Wi. Nakal. Ben roto. Bojo nakal Wi. Pripun Mas Ed? Bojo lu nakal. Nggih kados kisah jenengan nggih. Wis bojo nakal ya. Nggih pripun Mbah? Iso ta gak? Iso no. Kakek ngomong. Nggih pripun? Ayo ayo ayo. Ayo ayo ayo. Loh, iya. Ngoten lho, tambahi malih Mbah. Mas Pur, bojo nakal Mas Pur. Duet kali panjenengan nggih. Duet kali panjenengan. Nggih. Ayo ayo. Lanjut. Iki kisah sapa Wi? Nggih kados e. Kisah Ayo, sapa? Mas. Heeh. Kisah sapa? Sampean. Mosok kisah aku. Nggih. Lho dak cacah iki lho sing mburi kok lha apa aku. Aku mah dibisiki aja nakal-nakal wis gerang. Prei Pancene mbonan. iya, wis Nggih. prei kok. Wong mondok 3 tahun kok wis gak sadar-sadar piye lho. Lah iya. Kene wis mondok iki cah kiai iki wis. Heeh, pun ayo. Ayo Mas Pur. Digoyang kembang. NS Budai. Ada Ryan Audio. Senengan. Sandis. Oh, Sandis. Multimedia Syuting. Terima kasih. Bojoku nakal saiki. Saben dina keloro ati. Ra mikir anak lan rapi. Saben dina ra belanjani. Aku gak kuat, aku gak
Ya. Terima kasih. Terima kasih, Mbak. Nggih. Yo, ayo Bu. Nggih pripun, Bu? Tak kintung. Oh nggih. Oh nggih, Pak. Sidorondo. Nggih, duit Pak. Kok yo cocok Jenengan apa? kali jenengan duwite. Oh, boten. Iya. Kereta Nggih. Malang pamit mulai. Oh iya Bun, nggih. Nggih, paring asma Matur Ibu suwun. sinten niki? Ibu sinten niki? Ibu Paring sinten? asma Ibu sinten? Nggih, Bu mugi-mugi Arum. paringan panjang yuswa nggih. Mugi-mugi panjenengan diparingi panjang Amin. yuswa, rezeki ingkang berkah barokah. Diparingi rezeki ingkang tuwitata dhateng Gusti Kang Maha Agung. Nggih. Amin. Allahumma amin. Sidorondo wi. Heeh, sitopora Mas. Sidorondo. Sitopora. Cido kok. Oh. Ojo sakno. Mas Pur, rondo sida. Heeh. Ora sida. Ora sida. Ya aja no eman. NS Budaya. Pripun Mas Haji? Iwi. Pripun beri kena sabun. Cari rondo. Piye? Cari rondo. Piye? Cari rondo. Boten. Boten ya. Dereng wajine. Ojo no ojo. Sadis multimedia. Senengan. Rumono. Biyen mulo sliramu wis tak aturi. Aturi apa? Golek bojo sing tresno kaya aku iki. Pungkasane sliramu digawe lara. Ora urung saiki ne kowe rondo. Nanging piye kabeh iki wis kepancet. Kebacut tenan Ibarat bubur bakal dadi sego. pancene iya. Tanahku iki tanahku Lole lalo. Ngerti ngono Mas, lamaran musik tak tampa. Tenang. Kabeh mau ora perlu diketuni. Janjimu biyen aku sanggup ngenteni. Kowe lan aku muga dadi jodone. Ola liwat ngarepe aku liwat burine. Ngenteni kowe lolo lalo. Iya yo. Kita goyang lagi cok. Wiwi. Kok gak betul-betul sih Rek? Lah ayo liwat tok ae. Iya. Apa nyedrume? Kiri rumane. Biyen mulo sliramu wis tak aturi. Golek bojo sing tresno kaya aku iki. Rasane sliramu digawe lara. Ora wurung saiki ne kowe rondo. Kebacut tenan. Lole lalo.
tak enteni radane enteni kowe alale aduh tresno bebunculan selawase aduh tresno bebunculan Sidorodoyo gantos kereta malam nggih Bu nggih kereta malam langsung pamit mulai kereta malam pamit mulai ayo Nanda Giska elah kene nduk kereta malam nduk ya ta Nggih. Maju loh Sinjalom. maju Bunda cantik yang minta ya Bunda cantik kereta malam Enggak mau jaga di sini tak Bunda? mau Mboten. mesem ya ayo Ndek Nanda langsung Oke. Mas Pur Ayo Mas Pur.
iso apa ora? Mm-mm. Ol ya. Ol. Ol. Ol sindene Jawa Timur. Mas Pur pamit mulai. Iya, itu lagi nggak apa-apa. Iki panjulukan pamit mulai langsung Gus apa? Gus Maningati ya. Pamit mulai Gus Maningati. Gus Maningati sih. Piye iki? Mari duwite sakno. Sudah gawe iki, sudah gawe. Nggih, ingkang namaku ganti pundi Mas Edi? Kula kok mboten pireng Mas Ed. Lah iya, pamit mulai nggih Bu. Ndi Pak? Mboten nyawer mriki ta Pak? Mari mau. Mboten berpartisipasi ngisi kerja. Oh, tak ini mawon. Kusmaningati pamit mulai terakhir ya. Ngono ah. Nggih, oke. Dikaborasi ya. Kusmaningati pundi? Koyoke kudu niku kok guyang-guyu. Sing duwe gawe Pak Ali ke Pak Ali. Si kopian iku Pak Ali. Nggih. Oh niku sing ngadeg niku ta. Heeh, niku Pak Ali. Pak Ali, jenengan kok mboten nyawer mriki Pak Ali? Kok mentolo kalih kula Pak Ali? Pak Ali? Mbok mriki joget ngono lho. Joget Pak Ali. Kusmaningati langsung pamit mulai. Heeh. Lho lak yo rene lho ya. Lak mriki seman-eman. Niki nyonyae Nek nggih. kae. Oh, nggih. Oh, Juga 4. semua. Ayo, Saya- ol. Sindene Jawa Timur. Disawer kali niki lho Pak Ali kali nyai. Jenengan kok cantik Bu, kula kinget jenengan istrine. Kok tasik ta? Masya Allah. Dalam. Terima kasih Bu. Terima kasih. Goyang ya Pak Ali nggih. Kusumane
matur sembah nuwun terima kasih buat segenap dari keluarga pun belajar sak keluarga agung aturkan terima kasih kami aturkan sudah usai dari hadapan anda kita bersama dari serba-serbi Bedayan Campur Sari juga ada all sindirnya Jawa Timur mengaturkan terima kasih yuk aturkan tiba saatnya panjenengan dihibur bersama seniman kebanggaan dari NS Budaya menampilkan Adi Coro walaupun saking Adi Coro Kudo Kepang Perang Jaleng Srenggi Pasono Wilujeng Dalu Soho Wilujeng Amir Sani Purnaning Pagelaran Sumangga